Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah. Ala jami ni'matillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu amma ba'du. An Abi Yunus Maula Aisyah an Aisyah sang Siti Aisyah ana rajulan satemene wong lanang kala iku ngendika sapa rajul matur Rasulillah maring utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Bahwa hal utawi rajul iku wakifun iku wong kang ngadeg alal babi ngatasi lawang. Wana hal utawi ingsun asma'u iku krungu sapa ingsun. Diceritano saking Siti Aisyah piyambak ana wong lanang sowan Kanjeng Nabi. Bareng sowan niku ngadeg nduk ngarep lawang. Jenenge saomah Siti Aisyah niku mirengne apa sing diomongno rajul mau sahabat mau. Ngomongi mature terus pundi ya Rasulullah utusane Allah. Ini satemene ingsun asbau iku manjing sapa ingsun junuban niku wong kang junub. Wa ana hale utawi ingsun uridu iku ngarepake sapa ingsun asyama ing poso. Pakola mengko ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ana utawi ingsun asbau iku isu-isuan sapa ingsun junuban niku junub. Wa ana utawi ingsun uridu iku ngarepake sapa asyama ing poso. Faktasil mongko adus sapa ingsun wa sumulan poso sapa ingsun. Pakola mongko ngendika lahu maring Kanjeng Nabi ar-rajulu sapa wong lanang mau. Ngendikane ya Rasulullah utusane wa innaka satamne ing panjenengan lasta iku ora ana sapa panjenengan mislana iku madani kita. Kontung faro teman-teman wis ngapura Allah sapa walaka dumateng panjenengan ma ing dosa-dosa takut kang wis disapa ma mindem bika saking dosa panjenengan wa malan dosa-dosa kesalahan takhara kang akhir apa ma takhara kang wis akhir apa ma. Diceritane ana wong lanang sowan Kanjeng Nabi cerita isu-isu niku junub. Padahal piyambake niku pengen poso Ramadan. Jadi pas Ramadan delala isu-isu tangi turu kuju dalam keadaan junub. Terus matur Kanjeng Nabi kula padahal pengen poso Kanjeng Nabi. Bareng krungu ngoten Kanjeng Nabi padha wae cerita, aku ya padha wae esuk-esuk junub. Jadi Kanjeng Nabi padha wae pas ana sowan kuwi padha wae junube. Bar junub niku napa sih? Junub niku habis keluar sperma, habis berhubungan intim dengan dengan istri. Biasanya utawa ngipi metu mani saged mawon. Jadi junub niku junub. Jadi Kanjeng Nabi padha wae, aku ya padha junub, aku ya padha wae ape poso. Aku fastasil wa asum, aku terus adus, baratus terus poso. Kanjeng Nabi. Ngendikane jawab karo wong lanang sing sowan. Terus wong lanang krungu ngendikane Kanjeng Nabi ngono kuwi matur malih. Ya Rasulullah, utusan jenengan niku kan mboten sami kalih kula sepadan-padan kula niki wong-wong biasa. Jenengan kan beda Kanjeng Nabi nek cara Jawa. Jenengan wis di ngapura karo Gusti Allah dosane sing wis mbon di ngapura sing durung nggih mbon di ngapura kalih Gusti Allah. Jenengan niku kan mboten sami kalih kula. Kalih sepadha-padhane manusa biasa. Bareng Kanjeng Nabi krungu ngoten fagol tiba mongko bendu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi wa demi Allah ini satemene ingsun la arju iku yakti arep-arep sapa ingsun an aku ing yen to ana sapa ingsun asyahum iku luweh wedi-wedine sira kabeh lillahi maring Allah. Wa alamukum lan luweh ngalim-ngalimi sira kabeh bima kelawan ngamal-ngamal at-taqiya kang ngrasa kang ngreksa sapa ingsun. Kang ngreksa sapa ingsun. Kanjeng Nabi terus bendu di spesialno karo Gusti Allah. Intine ngoten jenengan kan tiyang spesial Kanjeng Nabi. Ora padha karo awak dhewe. Bareng ngono Kanjeng Nabi bendu.
Wallahi inni la arju an akuna asakum. Demi Allah aku ki termasuk wong sing luwih wedi-wedine wong daripada awakmu kabeh. Luwih ngerti-ngertine wong daripada awakmu kabeh. Luwih ngrekso-ngreksone wong daripada luwih awakmu kabeh. Dadi Kanjeng Nabi wedi-wedine wong ning gone Gusti Allah. Rek ngrekso ngamal, rek ngrekso ahwal niku luwih bagus daripada awak dhewe. Dadi nek tawadhuke ning gone Gusti Allah iku temenan. Kanjeng Nabi bendune perkara diarani apa disangka sak penake dhewe kan ngoten sih. Jenengan kan upamane ora poso kan wis di ngepuro to kan. Bapakne salah-salah sithik kan wis di ngepuro. Ku bendu Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi ku luwih wedi-wedine wong, luwih ngalim-ngalime wong, luwih ngrekso-ngreksone wong renggone ngamal daripada ngalahno awak dhewe kabeh. Awak dhewe mungkin kusuk, Kanjeng Nabi luwih kusuk. Awak dhewe luwih apa? Wedi ring Allah, Kanjeng Nabi luwih wedi ring Allah. Dadi cara Kanjeng Nabi bendu ndukane wong mau. Mergo wong mau diomongi kon poso kon tiru Kanjeng Nabi, wis teko poso adus terus poso wong junube iku dik bengi ngoten. Di intine niku wong poso nek junube sak terjadi, maksudnya berhubungan suami istri niku kok mboten di siang hari niku tetep poso, wajib poso, keneng poso-posone nggih sah. Jadi sampean pamane bar buka kok berhubungan intim junub, berhubungan intim dengan istri, ngasek sahur pamane wektune bar mari masih sahur iku bebas-bebas mawon. Sing gak oleh niku wis nek wis bar imsak niku. Kok lagi berhubungan intim iki termasuk nduk rinane dihukumi nduk rinane bulan Ramadan niku sing ora oleh. Jadi kok pamane umpamane sampean hubungan intim wayah bar wayah sahur, sadurunge sahur lah pamane. Kok bar junub terus mangan, bar mangan terus durung imsak maksudnya. Sampean tangi-tangi wis awan. Iki lho Pak sampean posone tetep dadi ngoten. Tetep sah. Kecuali sampean berhubungan intim di siang hari, pamane bar subuh sampean berhubungan intim iki gak oleh. Bar zuhur lan liya-liyane ngasek maghrib mboten angsal. Niku dihukumi haram nek cara fikih. Lan orang yang menerjang maksudnya berhubungan intim di siang hari di bulan Ramadan niki hukumane kifarate berat. Cara hukum asal niku sing nomor 1 merdekakno budak. Zaman saiki ra ono budak ya ada 2 pilihan lain niku poso berturut-turut selama 60 hari. Sampean kok batal sedina mokel pamane iki baleni nek awal iku sini berturut-turut. Dadi abot poso 60 hari berturut-turut kok mokel sedina baleni ku awal. Ku kifarate wong sing jima atau berhubungan seks di siang hari di bulan Ramadan. Sing nomor 3 kok pamane gak kuat poso iki mangan wong suwidak, wong miskin, saben-saben wong miskin ki samut. Samut iki nek cara rego panganan mungkin ya 20.000-an. Ku sebanyak swidak orang miskin menawi nek mboten salah. Kifarate wong sing jima di siang hari. Gitu ya. Jadi sampean nek kembali ke asal mau kok junube kok sak turu wayah pajar maksudnya durung imsak berhubungan intime ya sah-sah wae terus posone. Pokoke aja di siang hari. Siang hari mah kafarate iku termasuk berat. Nek ora dilakoni ya jenenge wong kifarat dendan ya. Ora dibayar ya dibayare sok do akhirat kono diminta pertanggungjawabannya. Dening Allah. Begitu saja durasinya habis. Al-Fatihah.